iki lak bingung ngadepin ndi. Nggih, ngeten. Ndi? Mestine mojok ngeten ning. Mojok mawon. Kok tak celuk ning. Lho yo ning aku wedok kok. Kok tak celuk ning kemanisan ngono. Sebelah kene. Sebelah kene. Lanang iku nduk kiwa, wedok nduk tengen. Berarti aku lanang. Kono. Aku nduk ndi? Sebelah kene. Pelaris. Dulurku lanang. Kena gawe tuku permen. Iki wis temen udan-udan lho, Mas. Ayo matur suwun, mugi barokah. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, sing teko menika mayoritas Islam nggih yuk. Kok jawabe mek wong loro. Padahal hukume wong jawab salam menika Wajib sing muruk salam. sunah Mongko nek wong salam gak dijawab berarti dusami. dublek. Monggo dipun jawab sareng-sareng keluargane kemanten. Nggih kemantene, nggih tuan rumahe, tamu undangane, nggih. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh, bini sepuh, aji sepuh, para tamu undangan ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Kula sesarengan Bu Inge Rokayah ngaturaken padatan saben nggih menika bedayan serba-serbi. ing dalu menika yuk ajatipun Hajatipun iki nikah mi. kemanten. Nggih, manten tapi iki mantene ora enek. Hah? Mantene goreng turu. Kaya ngerti udan-udan sore wis turu. Donga kula katur kemanten kekalih mugi pinaringana berkah Gusti Allah, kesehatan, rezeki kata barokah. Amin. Cepet duwe anak. Amin. Rezekine akeh. Amin. Wong tuane tetep sugih. Amin. Alhamdulillah. Dalu menika nggih padatan pedayan Sekarsari serba serbi tasik anyeng goyong tining sound systeme. THJ audio. Ugi lightinge yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Yuk. Nggih. Dalu menika kasenggoyong tining channel YouTube ingkang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun dalem maturaken kagem sedaya channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Tenggene Budi Wijaya TV wonten pagelaran sinetron komedi pendek. Nggih. Nggih wonten ludrukan CEO terbaru. Yang terbaru. Paket gelap. Ugi wonten campur sarine Deliwung. Nggih, campur sari Deliwung anti galau. Lan bila jenengan kepengin pirsa sejarahipun seniwan seniwati ingkang sampun kondang ten Jawa Timur saged mirsani ten kene channel YouTube Gundul TV. Yuk. Nggih. Ayo disapa dulur-dulur sabu ingkang sampun rawuh. Nggih. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun kagem rawuhipun sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Sapa Punden matur. Sapa Punden? Mana suaranya? Saking Balung Panggang matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Saking Transjatim matur Transjatim sembah nuwun. Wontan Sari saking Watu Gede matur sembah nuwun. Ugi Bapak Lamongan Abah Suyanto ingkang sampun rawuh calon penanggap ingkang sampun rawuh Abah mriki. Suyanto matur sembah nuwun. Tim Kopior Setro Bapak Jarwo Bapak Roni sampun rawuh matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun rawuhipun Tim Abah Pedot. Samroni, Abah Jarwo, ugi Umi Kenti. Umi niki Kenti. tasih wonten juga. Oh nggih matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Umi Balung Mojo Mami.
Sugeng Talumi Balong Mojo. Nggih. Bundaku ingkang sampun rawuh. Sinten? Bunda iki lho kudungan coklat lambine putih meneng ae rek. Ndi sih? Iko lho. Oh, nggih. Mugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun Mami nggih kagem sedaya para tamu undangan ingkang rawuh ing dalu menika. Nggih paring suwun nggih Mami ugi kagem pamirsa sedaya paringa pangaes kagem temanten kekalih dadosa pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Yuk yuk. Nggih. Langsung kemawon diwiwiti duo kencana wung kanthi gending Sekar Sari. Wong kaya diterani kaya ngene rasane tempe kaya kendang dibumbu rawon kaya ngene rasane ngati kaya wayang genawi lakon. Ugi konjuk matur sembah nuwun kaji jamian jeragan Bekecot Ngiler ingkang sampun rawuh. Langsung kemawon yuk. Nggih. Untuk penampilan yang perdana Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswari masih bersama Bedayan Serba Serbi. Bunda Sugeng Dalu. Ning Sela Sing manis katon sliraku rene pesona wolong eman neman ayo manut dalirane jaman kaya ngene rasane tempe kaya kendang tipu berawon wong kaya ngene rasane ngati kaya wayang genawi lakon. Jamian lo yuk. lapo Emi? Sikilku diuglik-uglik. Di belakang Ning Bella akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias Aprilia, Ning Rani Asmara, Ning Kiki Amelia. Welang gegek menjelok nang tembak kabar maneh menjelane karo aja ngenyek karo wong wedok tinggal lunga nang ibaranmu tan kali kula kali arep berangkat nang wate kemati kulon kemati yen tak timbang padha bekti gunung-gunung gawe semua kenapa dulur oleh banyoni durung-durung digawe salah kenapa dulur oleh ngakon. Kairing gending walang kekek katur dengan sami sampun kabeh pergi barani kali Mbak Dias. Amel.
Mbak Amet. Sing duwe gunung Cupak ning Sanana Semerbakseng dan ning Marsa Aulia. Sesarengan gending Salome Mbak Sanana kali Mbak Marsa sampun kabeh ta mriki dipun lajengaken. Pelantun tebang-tebang manis campur sari Budi Wijaya ning Nyantika Dimasari dan ning Nur Kumala Dewi. Surabaya esok eling sore eling dileng eling ora rumangsa ten kali kulon kali arep nyebrang kana uwete ten gati kulon kemati yen tak timbang padha bote. Kabeh rata mriki dipun aturi Mbak Nur kali Mbak Yantika dipun lajengaken. Masih pelantun tebang-tebang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang ning Ika Rempong dan ning Ani Kumala. Manis kulane Jawa manis kulane Jawa sing
menawi Mbak Meni kula aturaken matur sembah nuwun sowane Kiai Sableng ingkang sampun rawuh ten Leve Mami Okta. Kula sukani gending-gending tayub mantun iki nggih Yai. Kapan iki dijob Budi Wijaya Yai Sableng? Langsung kemawon Bu Inge. Peranan-peranan penting Budi Wijaya Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna, dan Ning Rizky. Tembangipun gending tengul nggih katur Kiai Sableng ingkang sampun dipun aturi. Nggih, langsung salajengipun Penggreman asri Budi Wijaya Ning Susan Warsono, Ning Titin Subayu, Ning Reni Ananta, dan Ning Marimas. Jamong kantor gilangan sami ingkang dipun lajengaken Sani Mbak Susan. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Ning Edang Sukentut dalam sinetron Kejar Ladaku Kau Kutamkap. Ning Sartini dalam sinetron Jinak-jinak Merpati. Sugeng dalu.
Joko kudu eleng lan waspada jangono ali-ali dan kuningan dilali lali tansah kelingan pipimu ana umpan hatimu piye rasane ore maraga pusara tak kiring wetmo ya ngono ali-ali mripate biru dilali lali ranate ketemu Sabarwin Bu Endang kali Sartini dipun lajengaken keluarga seni Ludruk Budi Wijaya senior ingkang dipun pandhegani Ibu Yayu saking Mantub Laongan. Ning Mary, Mojosari rek. ning Irma Arif. Yo bang. Sesarangan gendeng jula-juli non-stop. ujung jari telung rondone kalopo eman neman ayo manut dalene jaman dan sumarang yen ajaka mundur teko wong prawira mati lan nagara Jos, iki menika bedayan Sekar Sari Serba Serbi kang ditutup tengke lagune gendinge jula-juli non-stop. Yuk. Nggih. Sepindah malih atur donga kula katur njenengan sami uginipun kemantene mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Langsung blender mengguri yuk campur sarine delewung monggo Oke. Mas Jono. Masih bersama Drewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang sumangga Mas Kus. Bapak Suyanto Mbok wek Bunda yuk Gelo ketiga kowe malah apa sableng ra kirim warta bareng saiki wis mulya
apa sableng gandeng wanita liya yo ora nyono ora ngira apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan abot jroning ati ragu wawa apa aku gelem nglakoni iya lilo atiku lilo nanging batinku wis nganti deleng gatiko swiramura kirim warta bareng saiki wis mulya kowe malang gandeng wanita liya ora nyono ora ngira kowe menjot teliningas tresnaku kang tulus suci rambo joko mama blanjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan kelawan sliramu senadyan batin ragu wongo nanging aku ra gelem yen kok tinggalno lilo atiku wis lilo nanging batinku nanging aku ragu mergo atiku wis kepancon wis
niki Bunda kali Abah Suyanto. Mbok nom dan mbok wek. Digoyang kembali Budi Wijaya. Sepeda malih matur sumanuwun Abah Jarwo Baroni kang sampun rawuh grup Sentro Kopior. Hati tak bahagia bila kekasih yang lama ku rindukan kini dia datang seperti dahulu. Setelah lama meninggalkan diriku sepi sendiri. Mbak Beni, terima kasih. Sembah nuwun Umi. Sumanuwun Bunda. Sumanuwun Umi Genti kang sampun rawuh. Bertemu untuk kali ini setelah berpisah sekian lamanya. Seger waras. Semoga selamanya dia berada di sisiku, pada pergi lagi, Ayo ya. pada sunyi lagi, sampai akhir nanti selalu berdua. Betapa hati tak bahagia bila kekasih yang lama ku rindukan kini dia datang seperti dahulu. Setelah lama meninggalkan diriku sepi sendiri. Kula dengan seger waras sehat nggih. Yo.
kopi sendiri alias geruguk. Ya sembah nuwun ya. Bobek. Bagi wong iki yakni sekira biakal bisa susun merujuk kondone wangi gedene rasa Selamat ulang tahun untuk Abah Suyanto, sehat selalu. Merujuk
kiwa langit seni Sutman riko jadi siji yo sono mati wong hang son sayangi yakin riko wong langgi son wasi yakin riko wong langgi son wasi Kutang Jombang rame Jawa Timur ratae ketipet kota beriman bersedia ngamen los katingan kota santri ya tancap aku banggai kesenian lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane kang nasib